dah hei ora gampang nopo ala lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno koe sumanding wong liya ngapuranan aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwananmu muga kowe enggale tokatiku ati turun lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duwene cukup laleno kotong atimu loro mergo rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lalakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno koe sumanding wong liya ngapuranan aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggale tokatiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duwene wis cukup laleno timbang atimu loro mergo rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno koe sumanding wong liya ngapuranan aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggale
kasunyatan sing katompo basane kembang mekar ono ning ati nanging dudu aku sing duweni kowe cukup laleno timbang atimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno koe sumanding wong liya ngapura aku yen tinggal sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggalen to gantimu ati turun lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing katompo basane kembang mekar ono ning ati nanging dudu aku sing duweni kowe cukup laleno timbang atimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno koe sumanding wong liya aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggalen to gantimu ati turun dina kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing katompo basane kembang mekar ono ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno imbang atimu loro mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa
abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggalin to gantimu ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing katompo basane kembang mekar ono ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno imbang atimu lara perkara sut tresno ra bisa dipaksa atiku kaya yen kowe mesti bisa ngilangake aku sumanding wong liya ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggalin to gantimu ati turung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing